sembah nuwun tanpa pepindhan. Sampun ngancik tabuh kalih kirang sekedhik wancinipun sampun ndungkap goro-goro. Petrus sowan wonten sanipun pepundhen kuling winantung pakurmatan Bapak Slamet ingkang dalu menika ngitanaken ingkang putra saha ngluwari nadar ngluwari ujar ngendikanipun ingkang putra ing dipun kitanaken menika nalika semanten lair wonten ing kandhutan namung yuswa gangsal wulan 17 dina nek mboten kleru ngantos panjenenganipun Pak Slamet kula wau crita kaliyan kula wah bocah menika Mas drijine kaya pentil-pentil kemul menika menawi dipun bikak menika ususe ketok ning disuwun ngarsaning Gusti adiling sing kuwasa Gusti menika maha agung maha ageng nyatane lari menika saged ndungkap dewasa samangke dipun kitanaken lan panjenenganipun Pak Slamet ngluwari nadar samangsa kala anakku iki slamet kok anakku slamet sik samangsa kala anakku ki wilujeng ning sambikala tak tanggapke wayang lah kok larinipun ugi waras Bagas matur sembah nuwun ingkang dipun tasakuraken mriku Mas Sabdo Panjangsari wah asmane le apik nggih kalau punya hajat kalau anaknya panjang umur diadakan acara wayangan nggih kalau wau sampun laturaken mugi-mugi tansah pinayung ana ing kekasarasan kawilujengan katentreman lan panjang yuswa laring dipun tasakuraken nyuwun Pak Slamet ugi pinaring ana panjang yuswa pinaring ana yuswa panjang pinaring ana kawilujengan lan katentreman lan menawi keselamatan sampun kawit priyin menika asmanipun Slamet mula wonten pundi-pundi papan tertentu slamet niring sambikala matur sembah nuwun dalu menika kelampahan sampun wayangan matur suwun Pak Slamet sampun kepareng nimbali dhateng kula wah jan ora nyono-nyono panjenengane Pak Slamet wis kelakon ngluwari nadar sembah nuwun tanpa pepindhan larinipun ugi pinaring ana sehat lan mugi-mugi tak suwuni priksa putrane pinten Pak Songo wah putra Songo ibu papat lho apa ora ngleling biasane piyai kakung ki anggere karo garwa iki sok wedi arep ngopo-opo wedi iki kok iso dadi siji lho tak takoni terus pripun niku nek ngayahi aku ya malah gumujeng ngangge genti genten ya adile sing kuwasa ya kaya ngono kuwi nganti aku ditanting sampean ndak wani mboten pun menika rezekinipun piyambak mboten sak dipun mereni sembah nuwun tanpa pepindhan ning nong wah mesti para pamirsa padha nyuwun priksa lagi iki lho kontroversi kelir kok slewah lho panci menika kula damel mergi jagat gumelar menika wonten werni kalih ala becik bener luput padang peteng lan sak piturutipun mila jagat ing gumelar menika ya si wernine loro wernane loro ana ala becik padang luput bener padang peteng bener luput didadekke loro nah menika ngaten monggo nipun badhe nyurasa piyambak-piyambak mboten dados menapa ora kok perkara kae mesti gawe mergo bakale kurang mboten menika pancen kula damel ngaten menika mergi sak menika niku damel kelir wah maneka warna dhuwur ana sing dikeki lincip-lincip nganti tau jejer ngamarta ketiban sing lincip mau nganti wah saniki werna-werna ning ya wis ben sesuk aku arep gawe kuning karo biru lah panci tak gawe beda dhewe apa-apa iki nek kontroversi ki mesti diomongke wong nek diomongke wong ki saya kuncara saya menjila waton jagatane putih menika mboten dipun cemeng wis ora apa-apa ngaten menika ning nong nah selewah itu indah
Risire sante lolo matu salelelele manuke padha ngunine gu anunine gu tembang ming saknyuk lho tembang ming cendak ming 12 senti ukarane iki nek ditulis ming semono kuwi risire sante lolo matu salelelele manuke padha ngunine ku engku sungunine ku engku sung lho dadi lan penake wah ora kalah karo apa jenenge iki lingsir wengi lali janjiran sak piturute risire sante lolo matu salelelele manuk coba kula nyuwun swantenipun Ibu Waranggana bareng karo gamelane kok kaya kepenuk banget suwukane nek dinehi mik ya penak sum dan sum 1 2 3 ya risirisan 1 2 3 ya risirisan te lolo lho sik gamelane madu tetep padha mau kae wong aku mengarep kepengin baleni kepenake kok risirisan den tak den ya monggo risirisan te lolo madu salelelele kok iki suwane iki oh wonten mriki-mriki katandha sing jeneng nabu apa-apa ki nek nganggo rasa mesti kepenak risirisan te lolo madu salelelele manuke ki tabuh wis dicongke nggon sing metuthuk kuwi sung dadi nganggo rasane nuthuk ki penak tenan ora kok waton risirisan sung lho ayo urung tekan gone kok wis disung selak kesusu ngesung dadine nah coba sakmenika mboten ngagem gongso risirisan te lolo madu salelelele manuke padha ngunine ku engku anunine ku engku anjowi kula nyuwun kok ana ya tanganku ya dirambati uler gulatele ra jamak-jamak wong ngirim ya mangga risirisan te lolo mangga 1 2 3 yuk risirisan te lolo madu salelelele suwukan tok Mas manuke padha ngunine gu anunine gu temonjo to wah jan penak tenan coba Wira Pradangga utawi pengrawit utawi pengaco risirisan te lolo madu salele mangga dipunan le mamah engko kok bareng anu kok sing lembut sisan rasa kesusu dilembutke sik dilek ngembangane atos tidakne ya sik risirisan te lolo mangga kanca pengrawit sedayanipun karo suwane ya Mas Lopes 1 2 3 yuk risirisan te lolo matu salelelele manuke padha ngunine ku anunine ku nang ngene iki jane iso dadi mama luro ciciroci cirolu mama roma luro ciciroci ciciroci moci tibake dhuwur iki notasine ngono kuwi nek carane musik saiki fa mi re do do re mi fa do ra mi sa mo ri do angel ayo coba mama luro siji sindetok 1 2 3 yuk mama luro ciciroci cirolu mama roma luro ciciroci ciciroci mamaci coba kakunge ngono kuwi ning ora nganggo mama luroji nganggo ngono iki nek ora tak mingkem cangkeme mingkem yo 1 2 3 ya
aja dipaksa lho lara lho. Panas. Sing ngarepe ra mempeng. Sing gurine misuh-misuh ora. Ya. Coba nek sing putri coba yo. Ya, coba kaya-kayane apik kayane coba. Yo. Kaya ya siji loro telu ya. Sing kompak sabane ora kesusu to. Siji loro telu. Yo. Terus coba kon kuwi dimerdhokke to ora ngono dingunggahke nadane di ngono saka weteng ngono coba baleni coba ayo ke sik aku tak merem ya coba kan siji loro telu ya arem aku. Seneng aku. Aku ki mung didolani ngono ae seneng ora jangan-jangan. Neno neno. Monggo kula nyuwun suwantenipun Ibu Wahyu Krisnawati. Ya. Ya sura. Oh. Monggo. Ya sura. Aku anggere kowe metu ora ketok ki rasane ning ati kangen, Pak. Ya arep kowe iki teng pentalit awakmu kaya ngono ning marai kangen, Reng. Ha iya ya aku ya kakangmu kok. Tunggal bapa biyung. Ha iya. Ya jane ora. Ya men ngertine ya men ngono ki ora apa-apa ta, Tru? Kangen nanti. Kowe kangen ra karo aku, Reng? Ora. Mbok kangen, Reng. Ya kangen no ya jeneng adi kok ora kangen ki perkara piye to? Kowe karo aku iki gulang-gulung. Wong loro nek ndi wong loro. Mula nek ora kapethuk sedina rasane wah kaya tak goleki. Kowe nek karo aku kangen ora, Gong? Ora. Rasane kaya kepengin ngantemi ndasmu. Lah ngopo kok nesu karo Petruk iki ngopo? Aku ki mbuh Petruk iki ketegelen tenan. Ketegelen piye? Sing terakhir iki aja dibaleni ya, Tru. Lho, lah ngopo to? Lho. Radioku? Lho. Radiomu kenapa? Ra tok gawa to? Lho. Ra tak gawa jare kon ngedol to. Lah ngandel ora. Wis mung duwe siji ora iso ngrungokke yuan-yuan aku. Apa? Yuyan-uyan. Wis didol Petruk wis. Mula aku nek karo kowe iki blas ora kangen. Kowe ora ana iki rasane uripku tentrem. Oh, nek kowe ana iki rasane kaya bondo kayaku iki bakal ilang. Ya anggepe kowe iki seduluran karo maling ngono apa piye? Aku kerasa ora nek maling. Ya ora kaya aku iki karo kowe iku ora ngopo to, Gong. Apa-apa tak wenehi. Apa-apa tak kei. Truk aku ora duwe dhuwit nyo gawanen. Weh. Nyaur e. Lah rumangsamu ditembahmu kok piye? Oh, aku iki jeneng apa-apa tak wenehke tur aku ora ngarani dina. Ah iya kuwi apik nek karo sedulur ki ya ora rasa ngutangi, ngekeki ngono wis sampe kok. Ora sudi. Nyambut-nyambut gawe dhewe kok
Kowe iki wis gedhe tuwa kok njur karepe arep njaluk-njaluk ya kowe iki nyambut gawe dhewe apa? Wong nek nganggur ya ngono kuwi. Apa piye to piye golek apa to apa? Carane nyambut gawe men anak bojone iki mangan. Anak bojo nganti kuru-kuru kaya ngono kok ora durusi ora. Wis ora sang gagas Bagong. Ayo saiki padha tetembangan terus. Ah, ngandel ora. Mesti ngono kuwi gareng. Lah ya arep ngapa wong sing jenenge panjenengane Pak Slamet. Heeh. Kuwi wis kepareng nimbali karo awake dhewe kodho ngluwari nadar. Ah. Monggo bengi iki wis kelakon, kupat luar wis diluwari, tegese wis luar nadare Pak Slamet. Mengkari nglampuke tekan esuk. Heeh. Seneng-seneng suka-suka parisuka. Oh. Kuwi sing digawe toko obat. Lho, toko obat. Toko obat Slamet pira brajan kae? Udu. Iki Slamet jeneng wong e. Wah, tak kira nek toko obat. Ngawur ora, Pak Slamet. Ada. Bojone papat tenan. Oh. Edan. Padha aku. Waduh. Kowe nek ora iso mlumpuk. Tak lumpuke pisan ana sing nang ICU. Kepruk-keprukan parut. Ngono kuwi lho Gong sing angel ngono kuwi. Ngono tak andani. Sing angel ngono kuwi kena ora apa-apa wong Kanjeng Nabi iki paring dawuh nek agamane sing pungkasan ki ngeparengake paling akeh papat kok. Heeh, ning kudu adil, kudu sak omah, kudu lahir batine iki diparingi kabeh. Sing siji paringi semene, sing nomor loro paringi semene, ora kena mban cindhe mban siladan. Ngono, kuwi wajibe kaya ngono kuwi. Heeh. Heeh. Monggo Pak Slamet iki rateo bagus lho, Tru. Ha iya ning ora apa-apa ngene rejeki kok ya. Ya wis ben ngono, jenenge kanugrahan wajibe disyukuri. Oh, asem tenan kok. Heeh. Ayo cah gleleng ya ngono kuwi ora kaya kowe gleleng bengoki bojone mengkerat apa. Manusia macam apa itu? Lha gleleng nang jaba, waduh, culuk lambi turut nglatar. Duncali ember bojone brubut mlebu. Ndelik ning ngisor longan. Kowe ora ngerti bojoku arek. Bojoku nek nesu ganas. Wo. Aku nek dadi bojone bojoku ngrekoso uripmu. Ha piye? Jajal apa piye? Mah. Jajal dengkulmu melocot kaya. Meng upama kok nggo jajal-jajalan sak penake dhewe. Nembang rek, yo. Ngaturke tembangan sing kepenak. Iki apa jenenge ana sing nyuwun lagu saka padha-padha dalang. Wo. Saka ngendi? Surakarta. Gendut dalang berijazah Lut Maindut, Lut Mairong kuwi. Iki tok ora iso dipinangkani mergane nyuwun lagu sing nembang bodong karo Denko. Meng wong isruh kuwi ora usah dipinangkani. Nek bodong karo Denko iki aja kon lagu apa? Bancak daya. Oh. Biasake topeng wis. Heeh. Yo nembang sing kepenak. Ayo. Arep ngaturke apa, Truk? Manut Reng, kowe arep ngaturke apa? Sing urung kepareng nembang isih pirang-pirang? Ya. Milya, sinden sing endi sing urung diaturake? Ya sing nyamek-nyamek dhisik. Nyemek-nyemek kok nyamek-nyamek sik. Mbak Ayu Purwalestari. Kepareng ngaturake apa? Aku tak nyuwun gathik glinding ya, Reng. Gathik glinding ya apik. Glinding tok ya apik. Ha iya. Ngono ora? Ngono aja. Kebiasaan lho kok aja diteruske ngono kuwi ora apik. Ya, monggo gathik glinding. Kinopita Kukurke ndak? Hus. kangku
Ya. Jane sore mau arep tak takokke ning lali aku. Takoke perkara apa? Sing kleru seragame sapa, Tru? Ana mesti ketara sing dienggo kurban ming si iki terus. Wo, ayo sing kleru seragame adik kelas. Oh. Adik kelase wonten. Salah kaya. Mulane dadi setitake. Seragam putih ya putih tenan. Sesuk pokoke nek ana sing kleru kudu tanggung jawab. Ya. Kon nganggo seragam putih nggawa lorek langsung goleke labur. Ha iya. Kon ucul klambi awake dilabur to. Nah iya. Ya engko ndak anu ya Gong. Engko terus suwe-suwe iki terus ora setiti njukan. Heeh. Wis ngerti nek kleru engko nang kono ijol kandhane ora masalah. Ndak ngono. Biar tambah seragam meneh ora ketok ya. Oh iya. Warnane slewah ngene iki lho apik. Separo abang, separo ireng. Oh, engko terus gocet. Raine dislewah. Wong seragame kok ngerasake kanca. Apik lho kuwi. Wah, apa jenenge iki? Eksentrik. Eksentrik ya apa? Mano empret. Mano empret. Prit. Prit. Iki nang kelurahan ngendi to, Gong? Sumberadi. Heeh, Mlati Sleman. Wis tau sowan mrene. Warak kowe lapangan warake lah Sumberadi. Oh, ngono ya. Nih ya iki rekor iki sing ngundang person Pak Slamet iki. Ya ora apa-apa. Piyaine ya duwe ketoke piyaine ya nuwun sewu daleme kaya ngono ning wong iki sok-sok girilusi nyimpen bondo ora ketara iki ya iso. Ha iya. Ya. Pating cruwit wit calurutan yene rango ati mangan Biyo
piyuk padha ambyuk piyuk padha ambyuk elo suwe ya reng nek anu glathik glindhing iki ning penak dirasake. Nyatane Pak Slamet mau ya nyuwun ngersake mijil ketoprak. Ya, berarti panjenengane rak seneng tembang-tembang anu jenenge klasik. Ya, iki ya tak caoske panjenengane ngono ya. Heeh. Ano neno manuk betet diet pating cruwet aku paling seneng jeneng manuk betet ki nyenengake tro menungso ora ana apa-apa kok Kang. Piye? Eneng sing jondel to ngandian. Aku sesuk ora melu. Nyambut gawe kok toh nyawa. Wong sing getak-getak kowe dhewe kok ora kaget aku. Jendol, jondel. Ketoke aku ki rumangsaku jantungku berdetak kencang. Ning kok kaya bojoku malah bungahe ora jamak-jamak. Iya. Tak pikir-pikir kok nggege patiku suwe-suwe. Mesake, Gong. Sesuk nek kowe ngono kuwi nek dro menyang piye? Kowe ketoke tetep menyang kok, Tru. Mana ada urus. Ayo. Dentak, dentak, danjet, ngerti? Sing pungkasan iki mesti manuk kuntul, blekok. Hah? Blekok. Blekok iki lho kuntul bedane apa? Nek kuntul iki anu go putih kabeh. Nek blekok iki nggon guluwene ana irenge. Oh berarti nggon aku blekok. Sing kidul omahe lho, Tru. Ah iya. Sing iso nyiruk ning sawah akeh banget kae iki gulune nang irenge. Oh. Bleko, bleko ngono aku kae. Nek sing iso nyiruk nang omahe gareng dul sawah, dul omah ana sawahe kae putih kabeh kae berarti kuntul. Beda berarti ngene gareng karo aku. Ngonamu belang ora? Belang ya. Oh berarti bleko. Iya. Iya. Oh. Monggo. Manuk bleko. Ngandel ora. Kaya suarane bunyani. Edan manuk bleko. Manuk bleko. Ora medun. Munggah, munggah. Manuk bleko. Aku soalnya nadaku dhuwur mung semono kuwi. Nggon mung ladek delak-delok
matur sembah nuwun katur menawi Mbak Ayu Purwalastari sampun pareng maringi lelagon inggih menika. Manuk blekok. Anu jenenge iki gathik glinding. Ya. Saiki genti kowe Petro, adikku cah bagus tong. Ya, tong tir tong kantong Petro. Waduh. Petro anak uwuk, gareng anak celeng. Terus rapal. Rapal kok dadak nembang ora. Ah nembang ya reng. Nembang sing apik. Ta nembang-tembang sing apik ya kuwi nek Petro iki nek njoget nek ora ditembangke Sarayuda. Cocok. Wis yaene kok. Dipindah. Dipindahne ndi? Dipindah Menyura. Dipindahne ndi ora? Sing kepareng bawa sapa? Aku tak nyuwun Bumil ya, Reng. Bumil sapa Bumil? Bumilku udu. Bumil ki ibu hamil. Iki ana sindenku sing lagi hamil iki nyuwara. Nek suarane loro piye? Ora. Nek bocahe melu nyuwara? Ora mungkin kaya wis 7 sasi truk iki. Ya. Ora apa-apa. Napa niki? Rujak jeruk kepiye bocah iki, Jan? Oh, alah. Lah mau jenengan Sarayuda niku. Hah? Sarayuda. Rujak jeruk. Sarayuda ketok rujak jeruke ayo kae. Gareng tak pacul sirahe ora. Rujak jeruk. Ayo mangga. Enak. Ilatele madal tonjo ya, Tru. Ngadeng. Ayo. Mela tengah. Tengah rajang. Ya. Rajang. Iris kok Irin. Wong meteng suarane seru ya, Gong. Ayo nggawa sound system dhewe kok. Nang weteng kuwi playere. Iya. Anggere mbokne kurang seru iki, gedhekke le. Puter le pondok. Ambo anak sing jero ki lan apa wedok. Potensiune gedhekke. Cium. Mbokne suarane plas. Heeh. Wah. Kaya ngopo ya anak Yorisa sesuk? Ambo. Ameng takoni kok karo aku ya ora ngerti wong bupati USG. Oh. Dinae minyak nggon weteng kae nyutu-nyutu terus templeki alat plek ngono terus ketok nang nggon TV. Wah, klugat-kluget kae. Lagi mangan sate usus. Anak kok makan sate usus. Jero iki ana apa-apa ya? Usus ana, jeroan ana. Ada jar nyanyi ya. Enten. Ana. Terimek. Ayo. Wah, tan kendhat. Iki nek guyu ki tak ngetke wetengmu ki mak ndul-ndul ngono lho. Ora iso guyu ora. Guyu ngono ki ndul-ndul. Heeh. Mboten saged diampet e. Ayo guyu ora apa-apa. Tan kendatan sah
peteng ya truk nang jero ki. Bayake. Iya. Mbok nguntal plentrong. Men ngopo? Men padang jero. Wong iso ana nganune kok ana apa jenenge iki? Cendhelane kok. Ku tak antil ndasmu lho, Gong. Ora ana weteng kok ana cendhelane. Ya diasake, nako, templeke kene iki jeglek. Ngono. Ora mungkin. Kita rujake kinacar jaro neng layah lambah-lambah neng layah lambah-lambah wah neng layah lambah iki nek jejere ra kuat cok semaput lho mergane ayo neng layah seng lambah seng sinden ki nek sikatan ki sedina ping 4 tangi turu sikatan bar dare esuk sikatan mergo ngopo reng sinden ki mergo untune kudu putih nek gumujeng ngono iki penonton ngematke iki iso putih kabeh wah ta Prastiwi kan malah wis didempul suwe bapakne terus nilik iki ngopo itu enggak ya Dora suwe bapakne rolewos Bayo Armiro
mandek reng, nganggo mandek dibawani. Kowe kok ora kepala sama kepala terus. Moh. Ora ngono kuwi terus ya kuwi ya bahan. Ha iya ning. Iki lagi rape kepala sama kepala reng. Mula ya wis biasa wae. Coba sing mbawani pocong sapa terus? Mbola. Aku mau bengi entuk sasmita saka sing diwongaken ya jagat. Mbak Neti to? Men rata. Ha iya. Semaput wong ketoke. Kok ora muni-muni. Pejet ya muni. Ngelmu iku Kelakone leplas lekas tegesan tegese kas nyanto sani arti kibarke ora terus ora upacara kok dikibarke kudus kowe mangkel aku ngomong apik-apik kok mesti nyauri kok mesti menggok kowe terus ngene menggok tanpa rating kowe terus nek upamane kaya wong ibu-ibu numpak motor ha iya rating iki wong menggok nengen monggo Setya Bodya tak tak tung tak tak tung tak tung tak kliwat reng aku tok anggap ra iso ngendang kok piye ngeceh karo aku. Naming pengendange kuwi karo aku. Ora ono apa-apa. Engko nek bari iki tak kendangi kowe. Oh iya. Setya Bodya. Ayo, yang apa? Setya Bodya pangakase tur angkara Pancen pinter iki mau kendangan apa? Ladrang. Oh, baik tenan. Nek mau rujak jeruk mau anu bukane piye mau pertama kali? Sing endi? Sing bubar rampung apa rambok rawit ngono mau terus piye to? Ayo rambok rawit ceceke mripatmu iki apa piye? Ngomongan apik-apik kok atos kowe ora. Lah piye? Setya Bodya pangatrung tak tak trung. Lho. Dijiku iki tutuk pisan iso muni pindho kok. Oh. Lah tak tak trung tak tak trung tak trung ning nong. Nah, joget tak kandangi. Ya. Ning ning nong ning nong ning nong nong ning ning nong ning ning nong ding. Piye suarane kendangnya piye? Nah nak dandeng nok tak tok nang nang tang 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 gung tang gung tang tu tang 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 tak tu tang tak delang entok tang dak genduk
muni kowe sah trampil ngendang padake kendhangamu karo kendhangamu nek musuh kendhang ora ngono apa-apane bisa kok wah mundur nang mundur kendhang ya Bagong ya tepakane ya apik tepak doro tepak doro iku nancepke debok ora coba kaya ngapa Setya Bodya Pangang dilanggang dang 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 Aung kendhangan jati lane kok peng-peng iki nganggo patokan ya nganggo ladrang Setya Bodya tak tundang tak ning nang mlebune kendhang batang yo nganggo anu patokan ning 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 iki ning dilang salah mlebune ngono kuwi to ngene iki kudune tak tundang tak ning ning ayo saiki mlebu Gong nuwun kok sing sopan sadurunge dilangi nuwun nek saka njero monggo dlang ono ora caturan kok dolanan apik-apik kok senane ngawur ora kok ketok kadohan ring ya tak maju ngomong-ngomongane kok adoh banget ya ganti Bagong ganti kowe aku ke sore mau pengen nembang anu Tru apa ana sing nyuwun caping gunung wah yaine kok capingan sesuk awan oh iya Gubuk Asmara oh iya Gubuk Asmara iki panjalukan sore mau ora tak aturake sing kepareng nyembang sapa sing kepareng nyekaremen Mbak Agnes oh iya dibawani nyingkar nyingkur yo nyingkar nyingkur yen kemutan kucing kok tati ora dinggo nesu engko ngono kuwi heeh sing kok undak-undakan lingsam yen mut lelampahan kangka wuri
Andodok kene wis iso kok cemplon bandem kirana lho. Men pancen tak sengaja kok. Nyambut gawe kok kono malah do syuting-syutingan. Lanang ro lanang kok do syuting-syutingan. Ya wis ben karang ya. Ya penabuh ki anggere iso anu kahanan ngantuk ora werna-werna. Aku syuting, aku disyuting. Waduh ayo. Heeh, tenan wis. Ana sing vikol barang. Werna-werna ya wis ben watone ora do ngantuk. Kuwi kan gudhege wis mateng urung. Wis ge didasarke. Ayo wis ben ora. Ayo kanca-kanca iki padake ora senengane ora. Sing jeneng pengrawit ki nek trampil ya ngono kuwi. Ya kejaba ngrawit ya sambi. Mergane pengrawit ora iso dienggo jagan selama hidup. Mula kudu apa duwe usaha liya, buka gudeg. Ha iya. Apa anu buka uyon-uyon ijen. Iya. Uyon ijen sik arep nanggap sapa? Lho, peresmian pom bensin. Wah. Tresna tulus mangga. Tresna tulus nadyan ing gubuk asmara. Kok ra is kudune iki tresna tulus nadyan ing dah. Ngono terus ketimpunge iki ora mung ditutung keset kuwi jenengan. Driji 5 dienggo kabeh. Angel kuwi. Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Tau tanggo wong papat. Ya apa? Ya. Ayo. Piye? Piye? Do usul apa? Oke, ayo nice ngadeg. Iya. Do usul ndak ngantuk ayo. Presiden do usul. Nang ngusule presiden apa? Hah? Apa? Ayo gak jumeneng ngadeg. Yang menten lho, Pak. Ora apa-apa. Ngandel ora. Justru yaene iki pas wektu. Iya. Ayo. Dikon karo sinden-sinden liyane kok. Ayo, aja meneng. Heeh. Engko ndak aku diseneni. Soale sinden-sinden ki sok kemeren. Aku wis ora tau kon ngadeg, aku kon ngadeg. Oh, kowe galak-galak sindenku saiki. Kalau sing urunan lho. Kalau sing pinggir dhewe mencereng kae. Ah iya. Bu Prasti wewe ngadege wani. Waduh. Mangga. Ya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae riyen
kendang. Ndang dung dang blang. Jreng. Jreng blang dung dang blang. Oh, diwalik malah. Heeh ya. Ping pindho ya, Tru? Ping pindho. Sing kedua iramane rada sesek. Oh iya. Ping 3 Pak berarti niki. Hah? Ping 3. Aku pindho wae aku. Aku nek telu wis ora ana. Ya. Cadetan sajrone ati. Cadetan luntur. Sono berarti. Aku kowe dadi garwa. Bergoleran nang gubeng asmara. Lho. Aku kowe dadi garwa. Bergoleran nang gubeng asmara. Iya. Sampun puas ibu-ibu pesinden. Nggih, matur nuwun. Ayo kalang jeneng. Dikon karo ibu-ibu Waranggana. Dasare kendangane jeb-jebane apa? Apa, Gong? Jeb-jeb. Jeb piye? Ngene lho. Kuwi rek begen ora jeb ora. Jem-jeman. Jem-jeman. Heeh. Dung tak dung. Nonton dung. Ngono. Iso meneng kabeh. Ha iya. Badut ki. Boko kok diganjol boto. Aku wis ngerti nek arep gajol kok. Mula aku wis persiapan. Remo e, Tru. Ayo. Ora apa-apa meng kari diubahke ngono nak saring kagoleki aluse. Mula tak gajol kok mental. Ayo. Tole. Kripik gedang kripik telo. Sithik edang waton rata sing jeneng gojek iki nek kokean ya ora apik nek kesithiken ya ora apik. Apa?
Ndara-ndaramu para Pandhawa mlumpuk. Mumpluk, mlumpuk. Ndara-ndara Pandhawa do mumpluk kenapa, Pak? Mlumpuk dengkul mlocot. Ayo padha disebani to, Le. Sowan ndaramu Pandhawa. Sowan ndaramu Pandhawa. Sowan. Kurang ajar kowe. Wong tuwa kok ditapek raine. Aku tiri-tiri dagelane mau. Ora kena senengane. Ayo. Sangu gending. Sangu ya dhuwit, Pak, sangu kok gending. Gending nggo ngopo? Ora iso dijolke panganan ora. Ora sandhat tak werna-werna. Ayo kek bawa. Aku sih jeneng wong mikir iki angel ya, Pak. Aku arep ngonekke gending nek kira-kira angel ndak? Wedi nek kancaku do rapal. Jajal unang-unang. Wah, saya kegwajur raimu kowe. Unang-unang opo? Seneni tiwi. Oh, ya ora ono. Mbok sing apik ora. Janeng yaning talaga kadi langit wong mambang pandhep pasulana pamaneka lintang tulya kusuma yana sumawur